Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Disalami kok ndowe kabeh. Assalamualaikum. Alhamdulillah, enten sing jawabe loman, enten sing jawabe. Daun salam, daun pepaya. Cakep, baleni maneh. Daun salam, daun pepaya. Yang jawab salam, semoga tambah kaya raya. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Bangser. Biasane sing ngeteraken lak estri nggih, Bu nggih. Iki ketoke kok nyeleneh. Gak bahaya ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus sholihat. Alhamdulillah al-malikul haqqul mubin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shadiqul wa'dil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Fala hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Engkang kaulah hormati para alim, para sesepuh, bini sepuh, wonten desa Tamping nggih. Dusun apa desa? Dusun Tamping, desaipun Pucung, Kecamatan Balong Panggang, Kabupaten Gresik, Provinsi Jawa Timur, Negara Indonesia Merdeka. Alhamdulillah, para kiai, para ibu-ibu nyai ingkang tansah kula suwuni doa pangestunipun, wabil khusus ingkang kula hormati Bapak Camat Balong Panggang nggih, dari Muspika Kecamatan Balong Panggang, Pak Camat Bapak Suryo Wibowo Rawo, Pak Camat mboten, atau yang mewakili yang kula hormati Bapak Kapolsek Bapak Dan Ramin Kecamatan Balong Panggang Rawo mboten, atau yang mewakili yang kula hormati Bapak Kepala Desa sing pundi Pak Kades. Oh ganteng dhewe, alhamdulillah. Bapak Khairul Anam nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi pinaringan sehat wal afiat. Pak Kades sik 6 nggih, Bu. Bu Kades sing pundi Bu Kades? Mboten rawuh. Lo gak bahaya ta. Engkang kaula hormati Bapak Kepala KUA Kecamatan Balong Panggang, warabu mboten. Bapak Kepala Dusun Pak Takmir Masjid Tamping pundi Pak Kasun? Oh ganteng juga, alhamdulillah nggih. Tapi kok rada kuru ngono retok. Iki bingung mikiri rakyat nggih, mikiri warga, Masya Allah. Mugi-mugi sehat walafiat nggih Pak Kasun. Amin. Masih kuru ngoten niku ibadahe getu biasane nggih. Amin. Kok rame iki fatayate iki. Para fans-fans panjenengan iki Pak Kasun nggih. Alhamdulillah. Beliau napa sekaligus takmir ngeten? Oh benten malih nggih, Bapak segenap jajaran takmir Masjid Tamping. Pundi masjid e?
Oh, tang mereka, nggih. Engkang kaula hormati saha kaula taati Bapak Rois Surya NU Balung Panggang Bapak Kiai Farihin. Pundi? Sing pundi? Oh, sing teng ngajeng. Oh, nggih. Sehat ya, nggih. Alhamdulillah, nggih. Gak wani ndelok kula Pak Yai ini. Wedi bahaya. Engkang kaula hormati saha kaula ta'zimi Bapak Katib Surya NU Balung Panggang Bapak Haji Muhammad Syafi'i. Syafi' nggih gak pakai i. Pundi? Oh, mboten rawuh. Mboten rawuh kok ditulis kabeh sakmene dawane. Nggih, engkang kaula hormati Bapak MWC NU Balung Panggang Pak Kiai Haji Muhammad Mahfud. Mahmud lo ya keliru maneh. Nggih, Pak Yai Mahmud, sugeng Yai nggih. Alhamdulillah, nggih pantes nek diceluk Yai ngoten niku rada lemu soalé nggih. Rayate pinten Yai? Kalih. Alhamdulillah. Saestu ta, Bu? Oh mboten ngawur e. Pundi bunyai pundi? Masyaallah, sabar nggih bunyai nggih. Alhamdulillah. Wis pokoke ngaji niku penting bahagia nggih, Bu. Sebab jenengan teng griya sumpek kabeh nggih. Oh mboten, alhamdulillah. Nggih, kang kula hormati Ketua PAC pimpinan nggih, pimpinan anak cabang Muslimat NU Balung Panggang Bu Nyai Lilis Zuliani beserta semua jajaran pengurus yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kami tentunya, mudah-mudahan beliau pinaringan sehat panjang umur nggih. Engkang kalau hormati pimpinan anak cabang Fatayat NU Balung Bendo sahabat Maria kok Balung Bendo toh Balung Panggang. Ya Allah ngapunten ngapunten jenengan mboten ngantuk berarti nggih Bu. Nek Balung Bendo niku pundi? Sidoarjo nggih. Oh nggih, mriki Balung Panggang. Kok iso ngomong Balung Bendo lho. Sahabat Maria Ulfa, bang ngapunten. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi pinaringan sehat nggih segenap jajaran pengurus, juga ketua pimpinan ranting Muslimat dan Fatayat NU Tamping nggih. Niki wonten Ibu Siswati juga sahabat Yanti selaku sahibul bait ngeten nggih. Nggih, dan semua mawon pimpinan Muslimat maupun Fatayat se Balung Panggang ingkang rawuh, juga sahabat-sahabat, ibu-ibu, muslimin muslimat, bakul terasi, bakul tomat, nggih. Sing durung dan sing wis sunat, mumpun sunat saya nggih. Sampun nggih. Mboten kasupen niki grup selawat napa, Mbak? Mas? Nurul Qalbi, nggih cahaya hati yang nanti mengiringi kula ngaos, ngeten nggih? Kin kita selawatan, selawat napa langsung mawon disaut, ngeten nggih? Nggih, selawatan sareng nggih, Bu nggih? Nggih. Ibu-ibu suwun Pak Desa 25 desa, berapa dusun? Pinten Pak Kasun? 700 dusun. Allahu Akbar. Buah pepaya, buah gedondong. Gak kompak ya. Buah pepaya, buah gedondong. Tepuk tangannya dong buat Balung Panggang. Masya Allah. Gersik nggih. Masya Allah, Nyai saking semangati longgoy sampai mekewok. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah sak menten katai lho gak ono sing sembojong blas to lho endalah. Gak sedeng gone ning gawe sembojong. Sing sembojong langsung dituwarik mboten apa-apa. Kula kepingin menyapa yang di belakang. Assalamualaikum. Ya Allah, sehat semuanya nggih? Assalamualaikum. Alhamdulillah, bisa melihat saya? Jelas? Oh tidak. Niki perlu kami sampaikan, hari ini pengajian kita live di YouTube. Ngeten nggih, Bu nggih? Monggo mengke bisa dilihat kembali. Misale kok gak paham, kula aku lungo nang mburi dhewe gak ketok, sapa sing iku sing ngaji? Tepangaken kula nikmatul
Lailia, biasa dipanggil Neng Mala. Sinten, Bu? Nggih, pun nek kangelan nikmatu Lailia nggih. Nih Neng Mala ngeten mau nek basa cara Sidoarjo Surabaya Neng niku napa? Mbak, ngeten nggih. Cek kersane tambah akrab, tambah deket nggih. Kok aku gak tahu tuh mon jenengan nggih, mboten napa-napa kula memang mboten viral nggih. Nggih, kersane kula mboten viral di bumi tapi insyaallah di langit semua mengenal saya. Amin Allahumma. Amin. Monggo sing beto HP dibuka TikTok-e, IG-ne, YouTube-e wonten Neng Mala Arifin. Nah, jangan lupa di-follow. Promo ning yo sak karepku wong aku sing nyekel mic. Tak kenal maka tak sayang. Nggih, alhamdulillah elek-elek ngeten niki kula finalis Dai Muda Indonesia MNC TV, Bu. Oh, nate ningali TV? Mboten. Nggih, mboten napa-napa. Setiap hari Jumat, nggih alhamdulillah kami istiqomah bergantian kali para kiai, para ibu nyai, insyaallah ngisi dateng TVRI Jawa Timur. Pun nate ngaos teng TVRI. Monggo sing dereng saged daftar muslimate fatayate ngaji bareng wonten program spesial kita Jumat sore jam 3 ngeten iki nggih. Niki kan Jumat nggih, Bu. Nah, jam 3 sore ngeten iki wonten Assalam Ayo Sinau Agama Islam. Bisa didaftarkan setiap rantingnya monggo sak rombongan mriko teng kene studio live nggih. Sareng-sareng ngaji nambahi ilmu, nek seneng ngaji dadi wong sing aji. Ngeten nggih, Bu nggih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ibu-ibu sing seneng ngaji. Nggih, ngeten nggih. Ibu-ibu sing seneng. Ayo disauti ta lah, Bu. Yo, fatayat muslimat sing seneng ngaji mumpung durung ketekan pati perkara repot aja dituruti mumpung durung ketekan pati selawatan riyen nggih sholatullah salamullah sarang-sarang sallallahu ala Muhammad. Ibu-ibu mungkin saat kita solawatan unjukane dibuka nggih. Barokai solawat kersane dados tombo angsal syafaat nggih, sehat wal afiat. Amin Allahumma. Pun mugi-mugi rawuh kula panjenengan teng mriki nggih. Niki sing diparingi Allah sehat, saged rutin istiqomah. Niki saged to napa ajeg jejeg nggih istiqomah ila yaumil qiyamah. Oh nggih, ngapunten kasupen niku wau wonten Bapak Dewan ngeten nggih sing rawuh nggih. Sing pundi? Oh nggih, alhamdulillah Pak Dewan sing pewali nggo wanteng sampe lali. Nggih. Biasa aja keles. Nggih, ngapu. Oh Ibu Dewan, alhamdulillah ganteng tur ayu, Masya Allah. Nek Pak Dewane seneng rawuh nang pengajian, ibu seneng rawuh, Insya Allah masyarakat napa pucung nggih, aman, damai, tentram. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi beliau pinaringan sehat walafiat barokah. Nggih, tambah seneng napa istiqomah nderekaken ngaos ngeten iki. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Para hadirin hadirat rahimakumullah, ingkang nomor kali ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi tetep dipun aturaken dumateng Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Engkang kula kali panjenengan nantikan beliau syafaat besok fi yaumil qiyamah. Ngeten nggih, Bu. Mugi-mugi kumpule kula panjenengan rutin setiap bulan, ngeten nggih.
setiap bulan kumpul nang dunyo, mugi-mugi benjing dikumpul no sareng-sareng tenggene suwargo sareng Rasulullah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya Rabbal Alamin. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diceritakan beliau pan paling bagus rupanya. Ngaten nggih, Bu? Enten Pak Dewan, enten Pak Kasun, enten Pak Kades sing gawanteng, tapi gak ngalahno gantengi Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad yang diceritakan beliau paling bagus akhlaknya. Allahumma shalli ala Muhammad. Paling santun tutur katanya. Nggih, masya Allah. Para sahabat zaman riyen yang menangi hidupnya bersama Kanjeng Nabi, masya Allah, mangkane beliau saking senenge. Lah ngeten nggih, Bu nggih. Kula kale panjenengan sekarang tidak bertemu langsung dengan Rasulullah, tapi insya Allah cinta kita kepada Rasulullah gak ngalah no para sahabat. Amin Allahumma, amin Allahumma. Mana para pecinta perindu Rasulullah, bundi? Para pecinta perindu Rasulullah mana? Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, hari ini tanggal berapa ibu? Tanggal berapa ibu? Sahabat-sahabat tanggal pinten? 6 nopo September Hijriah. Ayo fatayat muslimat kudu apal kalender Hijriah, nek gak apal bahaya. Ini Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, terus Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab wa Sya'ban, bagus, Ramadan. Tangannya mana? Ramadan, Ramadan wa Sya'ban. Ini dua lagi, Dzul celo anak-anak yo gelem tepuki. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sawenang nek sing ngaji semangat ngeten iki nggih. Kula ngawas ngantos jam pinten iki? Gangsal, gak salat asar. Nggih, masyaallah. Dados niki pun masuk bulan Rabiul Awal. Ngeten nggih, tanggal pinten? 2. Ada yang mungkin sudah masuk di tanggal 3. Dados niki kula kali panjenengan bener teng mriki peringatan Maulidur Rasul, hari lahir Rasul. Niki balung panggang DCI. Alhamdulillah. Mila kula panjenengan tidak, insyaallah tidak diragukan lagi bukti cintai dateng Kanjeng Nabi. Nggih, namanya cinta, iman itu tidak hanya di lisan. Ngeten nggih, Bu? Mila sak badone niki teng ranting, teng gene dusun, teng desa panjenengan kok ketibanan yasinan, tahlilan, istighosahan, selawatan nggih, monggo diniati ngiras-ngirus peringatan Maulid Nabi. Ngeten nggih? Keranten ini masih awal, monggo kita uluk salam sareng-sareng dateng baginda Rasul, pundi tangane mana pecinta Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Safwatullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sarang-sarang zaharaddinul muayyad bi zuhurin Nabi Ahmad. Panggil yang keras Rasulullah, semoga beliau rawuh nggih di majelis yang mulia ini. Dari kafatul binallah,
hanana semuanya yang belakang. Ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya hanana. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, mudah-mudahan kerinduan kita sampai pada baginda Rasul. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ketika baca solawat, ayo keluarkan teriakan yang keras, panggil Rasulullah. Buktikan kerinduan kita kepada baginda Rasul. Mudah-mudahan nanti kita di dunia ini diberikan Allah kesempatan untuk bisa ziarah ke Makkah Madinah. Amin Allahumma. Di dunia bisa ziarah datang baginda Rasul, nanti kita bangkit dari kubur, mata pandangan kita tidak haram untuk melihat betapa indahnya wajah Rasul. Rasul, Masya Allah. Dan semoga harapan kita nanti di surga bisa bersama Rasulullah, jadi bestie dunia akhirat. Amin Allahumma, amin Allahumma. Kepingin bu kepanggil Kanjeng Nabi, pingin aja atau pingin banget, banget apa banget? Allah, pun nate tak kepanggil Kanjeng Nabi? Foto deh semerak foto nih, lah kok kepingin kepanggil? Semerap nopo nih? Jenengan misale niki banner flyere besok hadiri pengajian bersama Ning Mala. Wis ana fotone, wih kepo dise jenenge Ning Mala. Aku tak teko rek sebab wis ero fotone. Lha jenengan kale Kanjeng Nabi pun semerap fotone dereng. HP-ne lho regane lho 23 juta. Masya Allah. Enten fotone Kanjeng Nabi? Tenenten. Tapi kok kepingin kepanggil Kanjeng Nabi? Napa oh? Kok meneng kabeh halo? Masih hidup semua. Nggih, kangen nggih Bu nggih. Sebab mpun semerap ceritane. Lah ngeten nggih. Nggih niku wau Rasulullah paling bagus wajahnya, paling ganteng rupanya, paling bagus budi pekertinya. Masya Allah, nek diceritakno satu lingkaran bulat ibarat matahari niku dibagi separo milik Kanjeng Nabi, sing separo dibagi seperempat seperapate milik Nabiullah Yusuf alaihi salam, seperapate dibagi wong sak dunya. Mangkane wong balung panggang gak uman erum. Alhamdulillah, wis gak usah ngrayahi erunge dhewe-dhewe. Masya Allah, niki wau Nurul Qalbi nek maos nggih leres Nurul Qalbi nggih. Maos nika selawat dibak nek panjenengan rutinan nggih, ibu-ibu. Alifiul afi mimiul fami nuniul hajib. Sing ngarep Allah, sing mburi ngawuh. Males aku, Bu. Nyauto talah. Nek sing durung ngotot, sing dukur ngotot, metenteng sing nisor ya kudu. Ngeten nggih, Pak nggih. Nek sing dukur metenteng sing nisor ngotot. Gak enak jarene. Nek dukur nisor padha metentenge padha. Duh. Wis ta. Allahumma shalli ala Muhammad. Alifiul afi mimiul fami nuniul hajib. Irunge Kanjeng Nabi diceritakan alifiul kaya huruf alif. Huruf napa ibu? Ayo lah ngerayai irunge dewe-dewe. Irungku kaya huruf apa ya? Ojo ndelok irungku ta lah. Podo karo wong balung panggang. Alhamdulillah masih pesek-pesek ini iki sedep nggih Bu nggih. Ngangeni. Deloken engko lak balung panggang ngundang kula malih. Amin Allahumma. Cek pedene talah nggih. Masyaallah mugi manfaat barokah nggih Bu. Kanjeng Nabi diceritakaken irunge kaya huruf alif saking bangire saking baguse. Masyaallah. Enten wong balung panggang sing bau wangi renten? Tiang tamping wonten
Pak Dewan saya tak syuting nih. Masya Allah, nggih. Masya Allah, niki baru hidungnya. Kula panjenengan nek ziarah nika Makkah Madinah ndelok wong Pakistan, wong Arab, ya Allah, kok ngangir-bangir ayu-ayu ngoten nggih, Bu nggih. Gak bosen ndelok terus, ya Allah. Napa jenengan nek ndelok bojone nggih kaya ngoten? Enten sing nggih, sing Fatayat paling nggih. Nek sing muslimat walane wis blenok aku. Astagfirullah. Padahal para ibu-ibu sahabat semuanya, Bapak Ibu rahimakumullah, ketika kula panjang ningali wajah suami itu menghadirkan pahala rahmat Allah. Amin. Allahumma. Ayo mengke bojone turu teng griya didelok nggih, Bu nggih. Bojone dhewe lho ya, aja bojone tanggane. Bahaya. Nggih, masyaallah. Jenengan semerap rakyat kula. Mboten. Niku wau sing nyuting niku wau. Oh, jare sing mburi tak kira dorong nikane nggih. Ganteng napa mboten? Nggih, ganteng ngomong elek ya. Bangir napa mboten? Gak ro sing sebelah mriki. Niku nek tilem masyaallah Bu kula tingali dari pinggir niku mbuwangir kula ndoleki kabeh maneh. Ndi. Nggih. Ya Allah, kula dalam hati masyaallah. Danian Rasulullah sing diceritakno eronge napa duduk iki ngawur. Sponsor lewat niki padha kepo kok ndelok kene kabeh mboten enten liyane gak ngara muncul maneh nggih pun napa totok apa iki mau Bu erong bangir nggih. Dados ngeteng dalam hati masyaallah danian bangire Kanjeng Nabi. Nggih, niku baru hidungnya. Mimiul famili sane Kanjeng Nabi diceritakaken kaya huruf mim. Huruf napa, Bu? Ayo bareng-bareng 1 2 3. Mim niku guyu napa metutut. Meng semapa nyaprut. Enten sing nguni mim. Enten. Mboten enten nek muni mim mesti nggo baleni sepindah male. Ayo kameramen, kamerawati difoting, disoting. Bareng-bareng muni mim. 1 2 3. Alhamdulillah. Nggih. Guyu. Kanjeng Nabi nggih ngoten, Bu. Lisane kados huruf mim maksudnya napa? Kanjeng Nabi niku senengane nggujeng. Ketara wong Gresik gak iso basa. Guyu. Wong Sidoarjo gak iso basa ketularan wong Balung Panggang. Nggih, Kanjeng Nabi senengane mengsem. Mboten nek guyu niku terus ngakak-ngakak. Enten sing ngoten enten nggih. Ngapunten. Setiap kita tersenyum terbahak-bahak niku tanpa terasa satu ilmu kita tumpah. Oh. Baru tahu nek gak boloku gak tak kandani. Makane boloku lo mawon nggih. Masyaallah, pertanyaannya berapa banyak ilmu kita. Sekali guyu kadang iku wis lepas landas nggih. Kuakakakakakakakak. Hati-hati. Kanjeng Nabi niku nek guyu napa mengsem tabasam. Mingkem napa ndowe? Mingkem napa mangap? Mingkem. Kanjeng Nabi niku napa tegese mboten cantenan nek mboten penting. Gak ngomong nek gak kalapen. Mangkane dawuhe Kanjeng Nabi niku penuh hikmah. Gak kaya uang Balung Panggang senengane eprek. Nggih napa nggih? Sing akeh eprek iku bapak apa ibu? Ibu muslimat apa ibu fatayat? Padha. Ya Allah, kok mauludan sik kait longgo. Kalau wong teko. Pencap petutap. Nggih, plera. Ambek alise niku munggah sese ngoten lho, Bu. Gak iso nirokno kula gak tau ngono nggih. Kalau-kalau nggih. Masyaallah. Nggih,
Kanjeng Nabi mboten matur nek mboten penting, mangkane para sahabat remen mantun salat napa salat berjamaah ngumpul sareng nggih mirengaken napa dawuhe Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan gak iso niru baguse bentuk lisane, mugi-mugi niru baguse akhlake. Amin Allahumma. Dados pengajian rutin ngeten niki ojo rame-rame tok, ayo jawaban, ojo rame-rame, ojo rutinan, sing penting nopo manfaat. Ngeten nggih Bu nggih. Amin Allahumma. Mari ngaji teng mriki mantuk-mantuk, ngerti salahe, ngerti kurange, nek lali diilingno. Lah ngeten nggih Bu. Engken teng griya dilakon. Wis gak usah pencap. Enten sing senengane pencap-pencep enten. Wengi teko. Longgo ndi ngarep apa mburi? Jenengan nek jejer wonge sing senengane pencap-pencep jawilen-jawilen karo bisi ana rungok. Ya Allah. Monggo nggih. Niki lho bibir niki non sewu wis dikeki abang-abang nggih. Lipstike warna napa? Merah, tapi ngoten niku masyaallah sik senengane ep prekep-prekep-prekep. Nggih, engko maneh nang musala Maulud Nabi mali. Nggih ngono lho nggo jejer sik ket lungguh. Iku lho wonge masyaallah deloken ta lah lipstike abang menor. Atek asih doan barang deloken ta lah. Gak ngocok ta ya apa ngono niku? Mbuh ngono niku bae sapa? Ya mbuh bae sapa? Ditakoni, "Teng pundi, Mbah?" "Akene ngaji." Bae yo ngono, gak wani ngomong wedi lipstike. Ya Allah, sekai wong eprek. Mboten nggih Bu nggih. Mantun pengajian tambah sae sedaya. Amin Allahumma. Hatine diberseni. Amin Allahumma. Kados Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mboten duwe rasa iri blas. Ngeten nggih Bu? Gak duwe rasa napa mang kel rasa dendam kados tiyang mriki nggih Bu nggih. Sae-sae sedaya nggih. Amin. Masyaallah. Dados lisan nonggo terutama kula panjenengan sebagai perempuan, ayo belajar ngerekso lisane. Ngeten nggih Bu? Amin Allahumma. Kanjeng Nabi mboten cantenah nek gak ngara penting. Mangkane kula panjenengan mim. Loh, ayo mingkem. Ojo ngomong nek gak sing apik. Tapi biasane dos pundi nek ana wong loro jejer, kira-kira jenengan moro apa ngale? Napa mere ngene nggih nek basane tiyang mriki napa? Mere apa ngale? Moro napa ngale? Ana wong loro eprek. Jenengan moro napa ngale? Moro. Moro tambah cedhek apa tambah ado? Loh ya toh. Kepo ana apa? Wong iku lho ya Allah, utang aku iku lho kredit iki mulai poso sampe saiki riyoyo semar riyoyo maneh. Kate Maulud Nabi deloken ta lan jopo jilbab iku lho. Gak lunas-lunas saiki kate jopo maneh. Oh alah yo winginan ya ngono. Wes eprek. Kok iso ditepuki lho. Napa Bu? Cocok. Wonge teko. Ndi wonge ndi? Allah Karim. Nggih, mugi-mugi ngaji niki manfaat nggih, Bu. Wis ayo ditata lisane. Enak wong kuru ya alhamdulillah, disenengno atine. Ngoten nggih? Aja terus yuyu sampean gak tahu ngaji kok kuru ngono kok tok gak dipakani ambek bojone. Ya Allah, dipakani. Nggih, lara ati napa mboten? Nggih, engko mari ngono wae ya mending aku kuru sampean deloken gak tahu ngaji awake sak bul genuk. Nggih. Nggih, salah wis bul genuk sak gajah. Loh, salah wis gajah. Abu pisan. Nggih ya Allah alhamdulillah jeng sampean gak tahu ngaji awake seger mugi-mugi lemu ilmune, lemu imane, lemu rezekine. Seneng napa mboten? Nggih, dados sak ucap sing sae. Ngeten nggih Bu nggih? Mimiyul famiyul haji.
alise Kanjeng Nabi diceritakaken kados napa huruf nun. Nek wong Balong Panggang kepingin apike alise kaya Kanjeng Nabi sampai dicukur. Nah, hati-hati para emak-emak, ibu-ibu sosialita, dilarang mencukur rungok. Nggih, dawuhe Kanjeng Nabi, Allah melaknat orang yang mencukur dan dicukur alisnya. Pengumuman, gak usah mentelengi alisku. Masya Allah. Dan Allah juga melaknat orang yang memasang, menyambung rambut dan disambung rambutnya. Yang di salon-salon hati-hati. Nggih. Masya Allah, saking kepingin bagus kaya Rasulullah diwarai. Yuyu, aku kok rewangono yuyu. Lapa lo terima tamu kemanten teko jam piro? Jam siji. Wala dek iya, wis tenang ae. Masya Allah, jam 10 wis dandan nang salon. Nggih, alise dicukur. Wis gak ono, gak terima nang salon. Wis mau kelarangan, gak dewe ae wis. Dicukur alise bu, Masya Allah. Ono anake cilik lewat, kesenggol. Akhirnya situ dicukur pisan lo kesenggol mana entek wis gawe pensil alis nggih bu nggih barang ngoten jam rolas wis siap nang arepe gang kemanten gak teko-teko udan deres keberadak iyo kon yo lon lontur jari anake bu lah kok kaya upin ipin. Masya Allah kepingin bagus kados Kanjeng Bi. Tapi kula panjenengan yo gak iso. Wong Kanjeng Nabi niku makhluk pilihan nggih Bu nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Kanjeng sallallahu ala Muhammad. Semuanya sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Solawat Jibril ini paling gampang, ya? Satu detik satu solawat. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Satu menit berapa detik? 60 detik. Berarti satu menit dapat berapa solawat? Alhamdulillah. Suwendi maca selawate apa dulinan HP-ne? Suwendi maca selawate apa rasan-rasane? Allah, ayo mengawali bulan Maulidur Rasul ngatana selawat nggih, Bu. Mugi-mugi selamat dunyane, selamat akhir. Tangi turu maca sa. Ayo bareng-bareng. Mapan turu maca sa. Gareng tempe maca sa lawat kora-kora maca sa lawat semuanya salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sik. Kula kepingin sing gak ada HP pun di flashnya dinyalakan. Yo, terakhir semakin semarak gih mau solawat sarang. Gak nggowo HP? Preta. Gih, sing nggowo HP flashnya dinyalakan. Gak ngerti flash niku senter. Sentolop. Gih, gak ngerti senter sentolop. Monggo. Sahabat-sahabat semuanya, ibu-ibu, emak-emak, nenek-nenek, mbah-mbah monggo sedaya dikeluarkan HP-nya. Izin bapak-bapak, kak, Pak Kiai juga, Pak Kades, Pak Kasun monggo, nggih. Semuanya para pecinta perindu Rasulullah kita semarakkan selawat. Muslimat, Fatayat NU, pimpinan anak cabang Balong Panggang berselawat. Shalawat ala Nabi Muhammad. Pundi HP-nya pundi? Yang mau menyalakan mudah-mudahan iso tuku HP anyar maneh. Amin. Yang enggak punya HP tetap tangannya dilambaikan nggih. Non sewu kita bukan konser, tapi kita wujudkan rasa rindu cinta kita. Kita bayangkan semoga lambaian tangan kita nanti disambut oleh Rasulullah. Amin Allahumma.
Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Yo isu-isu maca selawat, awan-awan maca sore-sore, bengi-bengi ya maca sarang-sarang salatullah. Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah. Mecel teram maca sa kora-kora ya maca sa lawat, jemur pakaian ya maca sa lawat. Salatullah salam ala Toha Rasulillah. Salatullah wassalim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra, salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a mashayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina يومنا هذا إلى يوم الآخرة. Terakhir semangatnya. Zalal watan ya lal watan ya lal watan. Hubul watan min al iman, walatakun min al hirman.
manfaat barokah barokah sholawat Nabi sing rawuh paringi Allah sehat wal afiat bangke tenggene akhirat angsal syafaat amin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim niki doa sepindah nuwun sewu nggih rai nama yai nggih bismillahirrahmanirrahim liridha'illah bi syafa'ati rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biniyati doa wassalamah wal qabul. Ya Allah ya Rabb saya sing rawuh yang sakit mudah-mudahan barokah shalawat Nabi, barokah silaturrahim, mudah-mudahan babi barokati syahri Rabiul Awal al-Mukarram. Mudah-mudahan Allah hilangkan semua penyakitnya, Allah hadirkan kesehatannya. Biasa gelisah, semoga Allah hilangkan kesusahannya, Allah hadirkan kebahagiaannya. Sing rawuh sing gadhe hajat napa mawon ya Allah yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, iqdi hajatina ya Allah. Monggo dalam hati hajatnya masing-masing. Iqdi hajatina ya Allah. Iqdi hajati fatayat muslimat NU, pimpinan anak cabang Balong, Panggang khususnya Ranting Tamping ya Allah. Jenengan dadosaken jama'an marhuman ya Allah, sedaya anggota yang rawuh jamaah ila akhirid dzurriyyah ya Allah, dadosaken tiang ingkang mulya dunya ni mulya akhirate, yang paringi kesehatan keselamatan, salimna ya Allah minal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal fitnah, salimna ya Allah bisirri salam qaulam mir rabbir rahim. Putra-putri kami yang hadir semuanya ya Allah, yang di pesantren berikan ilmu yang manfaat, yang menghafal Quran berikan kecerdasan kemudahan, kuatkan hafalannya, mudahkan segala urusannya, berikan ilmu ikang manfaat barokah. Putra-putri ingkang sampun keluarga, jadikan putra-putri ingkang membanggakan orang tua. Ya Allah, nyen paringi keluarga dados keluarga dzurriyatan thayyibah. Anak cucu sedaya dados putra-putri anak wayah ingkang sholih sholihah, ingkang ngangkat derajat keluarga, agama, nusa, bangsa, khususnya orang tua ya Allah, ngangkat di dunia, ngangkat nanti di surga. Khususan ila rohaniyati qalbihi wa jasadihi, monggo anaknya, cucunya disebutkan. Allahumma barik lana fi auladina wa ahfazhum wa la tadurruhum wa wafiqhum li ta'atika warzuqna birrahum bi barakatin amin. Bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin salatan takunu li kulli usrin yusra wa li kulli hammin faraja wa li kulli faqrin ghina wa li kulli da'in dawa'a wa li kulli siqamin shifa'a wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya da'imal fadli 'ala al-bariyah, ya basital yadayni bil 'atiyah, ya sahibal mawahib saniyah, salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin khairil wara shajiyah, waghfir lana ya dhal 'ula fi hadhihi al-'ashiyah. Allahumma akhtim lana bil iman, Allahumma akhtim lana bil islam, Allahumma akhtim lana bi khair, Allahumma akhtim lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur rasul
Rasulullah. Allahumma ghafir lana dhunubana wali walidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahumma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Doa kafaratul majlis bersama. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal du'ana bisir al-Fatiha. Monggo ditiup-tiupakan teng airnya, diunjuk sekedik, sisanya untuk putra-putrinya. Alhamdulillah rabbil alamin, kinten cekap ingkang kula aturaken, mugi-mugi manfaat barokah menawi wonten lepate nyuwun agungi pangapunten. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, ja'alanallahu wa iyyakum minal faizin, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.